L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Rombongan Presiden Sonko Suriname sing wis ono tanggal 14 Februari temuko 16 Februari sing menyang ono ing negoro Guyana anggone melu Energy Conference and Expo 2022 wis bali ono ing Tino Repo tanggal 16 tahun rong evu rolikor ono ing Suriname. Bapak Menteri Albert Ramdin Sonko Kementerian Buitenlandse Zaken uko Menteri David Abiyamofo Sonko Kementerian Natuurlijke hulpbronnen podo melu karo rombongan presiden ono ing negoro Guyana. Ono pendero Sorgen Ho penyerahan protokol antarani bapak presiden lan wakil presiden Ronnie Brunswijk langsung maringi perskonferensi. Wiwit dino Senin tanggal 21 Februari tahun 2022 sekolahan kabeh bakal buka kaya biasane maneh. Namun 4 siswa-siswa kudu ono sak kelas. Kanggo transportasi anak-anak sekolah, uka bakal ono normalisasi, nanging kanggo siswa-siswa sing wis duweni umuran punjul 12 tahun, kudu nggunakake tutup lan tutup krono. Kementerian Onderwijs, Wetenschap en Kultuur gunakake rerigen iki sangka saran Outbreak Management Team. Wiwit tanggal 1 Juli, Bapak Presiden Santoki suwene 6 sasi dadi pemimpin CARICOM Staatshoofden Konferensi minangkane kanggo ngenceng ake sesambetan antarane macem-macem negara sak jerone wilayah. Nyambut gawe peparengan jerone CARICOM kudu diterus ake, diniat ake, iku sing wakil-wakil negara jerone wilayah sing wis podo nyetujoni ono in Georgetown, nalikane ono International Energy Conference and Expo 2022. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname.